masa lalu benelah berlalu. Sementingnya dhewe mikirno masa depan sing pengen nggodak cita-citamu. Senajan loro, tapi digawe pengalaman. Mergo tanpa masa lalu dhewe ra iso nemokne masa depan. Senajan tetep loro karo masa lalumu, kowe kudu semangat ke masa depanmu. Apa maneh mergo cinta. Cinta sing saiki beda karo sing biyen. Sing saiki butuhe akeh. Salah sijine perjuangan, sayang, karo enek embel-embel warna abang. Tanpa embel-embel kuwi awakmu ra bakal diajini dadi wong lanang. Intine siji kanggo urip iki, senajan ati gelisah, awak dhewe